Lumbung desa protani padha makarya sing sayuk sing rukun jaran cilik cilik jan banyu kudep tasma aku nyambang selendang biru ngadep kebaya umum nyamping batik soae sampe selagane gawe bingung nyokro kagungane gede paedan
Ki Jajal. Nah, Bu. mangga ninine. Hanya Sing cetak. Hanya sing cetak kae Bu. amin. Ya kurang cedak lah. Kurang cedak. Kali ini Cara wong ngapa kan kudune apa-apa dicetaken. sing genah. Digenah. Ya baleni. Yo balani yo. Mangga. Hanya lagi. Nah, Cocok. cocok lah. Cocok. Dan semringah. Janji. Selendang biru. Selendang biru hamung ngenai hati. Ora tekan Hanora tekan batin sediamu. Selendang biru. Tatapan janjimu selendang biru. Sapat jajal nganggo sing nom bagene sukma nyelaki Hanya pas apa ora ya pas kang lah nyong cocok anu sing selendang biru selendang biru selendang biru hamung enai jan hati nora tekan batin setiamu. Lah. Yo para kanca Selendang biru. Tatapan janjimu selendang biru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nuwun kawula nuwun nderek sowan katimbalan wonten Desa Banjarwaru, Kecamatan Nusawungu, Kabupaten Cilacap. Kula Petruk saking Desa Gebluk, Kecamatan Buayan. Nderek sowan dalu sak menika kanthi rombongan swarga loka komplit waranggana cacahe 7.
gelar gamelan super power kali salak kagunganipun Bapak Haji Soeharto saha sound system Arya Laras ingkang super power. Dalu Pak nika nampi timbalan saking Bapak Kepala Desa saha saking kadang panitia adicara memetri bumi tawanipun tasakuran bumi. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa endan dumateng Bapak Kepala Desa sak jonjang perangkatipun mandhap dugi RT RW-nipun ingkang sampun kersani bali kula sak kanca. Matur gunging panuwun dumateng para kadang panitia adicara tasakuran bumi. Matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya warga masyarakat Desa Banjarwaru. Lan ugi mboten kentun matur gunging panuwun dumateng Sutresna Budaya lan sedaya komunitas wonten Kopsida, Kopendes, Bima Suci, Bima Maneges, Kotoma lan sak panunggalanipun. Dalu sak menika gelar wayang kulit sedekah bumi tawanipun memetri bumi wau enjang sampun dipun adani ruwat bumi lemah sing dideg mijil wulu wetuning bumi kang mbawor kang gareng kudu dibekteni kudu disyukuri merga wis nuwake kaberkahan kanggo umat menungsa rak ngaten kang mbawor kang gareng ya iya pancen kaya gue lain sakartum la asidanakum malain kafartum inang ada bila sadit. Sapa wong syukur karo nikmating Gusti bakal tambah rezekine. Kosok wangsule sapa sing ngufuri karo nikmating Gusti bakal nambah bendu sing ora patut gedene mukai gue dong. Ya iya bener. Ora mung sedekah bumi utawanipun tasakuran bumi dalu menika nggih minangka penutupan acara festival budaya dong. Festival budaya kan kareng. Iya. Desa Banjarwaru didadekna desa budaya wingi wis diresmikeun ing bupatine karo wong dinas kebudayaan sami tindak mriki ditandai kanthi peresmian patung lengger jan lengger lagi ngoser digawe patung dan semlohek oh kaya gue kang gareng iya ora mung wengi kiye wengi-wingi ya wis dianakna hiburan lenggeran sekang warga ngriki ugi dipun dukung kalian sekolah seni tawanipun SMKI Banyumas anak-anak lenggeran nganggo calung ana lenggere pirang-pirang jan ora kaya wong Banjarwaru ora kaya warga Banjarwaru pokoknya lah tepuk tangan wong elota-lota jan subur makmur gemah ripalo jinawi amin Allahumma amin wargane disehat panjang yuswane murah rezekine amin Allahumma amin pokoknya sing dagang ya laris manis Tanjung Kimpul sing petani ya sinebar babar mini ditadi ditandur sami tukul boleh panen bisa nganti tontonan sing dadi pejabat ya moga-moga mundak pangkate amin Allahumma amin. Anggaran jaman biyen angger desaku kan mesti anak-anak saben suran kuwi jenenge guyuban lenggere kudu sekulon kali bodho jaman biyen mesti lenggere sekang Banjarwaru ora katang anu kang jedis beda omong anu lengger ngendi lengger Banjarwaru janu sekang jedis ya kuwe ning ketele sekang Banjarwaru angger ora sekang lengger Banjarwaru pada morak leluhur gebluk
Biasane sapa? Ya rombongane Pak Gareng biasane sing sami tindak ngriko. Mbah Mijan apa nggih? Komplit lah pokoknya. Kawit jaman kuna lereng nganti siki. Wong kuwe bae. Bakune nglestarake budaya ya Kang. Ya iya. Yen minangkane pamundutan akeh sing sami kirim layang saking Pak Sugihartono Peketingan nyuwun lagu Tembangangen Mbak Kenting nggih. Pak Sudiono monitor lali janjine. Mas Degle sanes. Sugeng dalu ajeng nyuwun lagu Kelowas. Ali Langgam Sesideman. Sunaryon Jepara ya. Lan ugi pamundutan lagu saking Bapak Rijan dan Nasri Petis Manis. Bapak Gadi Binangun Lara Untu. Pak Witong Ngemojing Gelang Kalung. Pak Daryono Ngayamalas Megot. Lan ugi saking komunitas Pariamas nyuwun lagu Juragan Empang sing nyangkar Mbak Cikang nggih insyaallah. Saderengipun ngaturi pamundutan sedaya niki kula badhe nyuwun gunganipun Mbah Gene Sukma. Mangga Mbah dipun cepeng mikrofonipun. Nggih. Wilujeng enjang Mbak. Wilujeng enjang. Sami sugeng nggih. Alhamdulillah. Kepanggih malih nggih. Nggih. Sehat? Mas, sehat dong. Alhamdulillah. Semangat. Semangat. Semangat wong nyambut Nggih. gawe nggih. Nggih. Ditanggap nggih. Semangat tasih anyar, jarite anyar Mas Dalam. Tasih anyar, jarite anyar. Nggih. Bayake anyar. Kembange anyar. Kembangnya anyar. Apa maning sing Tapi anyar? tapi niki dereng bayar sedaya pripun nggih Pak Dalang? Ngomong aring bapake Gibran. Oh, nggih nggih. Manajernya nggih. Iya. Oh, nggih nggih. Kowe tukune ring ndi engko kan diwahi apa jenenge kwitansiine. Nggih. Mungkin nggih bapaknya Gibran. Beres. Ora kata ngadol-adol motor ya ora apa-apa lah. Adolfis R. Fisar. Wong jenengane Yaga ya, tombakane Fisar. Nggih. Mentuk ya King. Bodol maning. Loh. Nang ngarepan omah. Berisik banget. Ditinggal seminggu. Rombongan mengendi jane iki bocah. Mau ya iya adikku, ki ana motore ora ana bocahe mengendi. Siki seneng. Adikku anggeranu nang omah domae bembok sineng ramane siki. Ngelencer lunga. Ngelenceri sinten? Yang ngelenceri adine Arsita kayane lho. Wah. Nyong ngerti wis trikek. Alure keton. Mangga Mbak nyuwun lagu Jineman Nguler Kambang mawon nggih. Nggih. Slendro nggih. Nggih. Monggo Mbak. Uler powere tambahi Mbak. Kambang sak titahe lona lona
tot. Matur suwun, Mbak. Nggih, sami-sami. Nggih, niki pamundutan Pak Daryono. Nyor lagu Megot Ji ro lu pat. Ji loro 5 tekane Mbak Kenti. Saged nggih? Dereng. Megot, megot ayu megot. Nonane nonanu. Nonane. Pada ora ngerti ya nonanu. Gambel, berarti kula paringi babone niki. Sadèrèngé babone pamundutan saking Pak Rijan, Pak Hadi, Pak Daryono, Pak Sugiharto, Sudiono siap mangke. Waktune saged dibagi. Minangkani pamundutan saking Pak Daryono, Pak Rijan, Pak Hadi. Kula paringi jumenengipun Bukus Minarti. Sebab swarga loka dados. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjang. Wilujeng enjang Mas Gareng, Mas Petruk, Mas Bawor. Nggih. Ulang nggih. Sami sehat, Bu. Alhamdulillah sehat sakunturipun sehat, Mas. Alhamdulillah sehat. Semangat nggih. Semangat saged sowan teng desa Banjarwaru. Waru. Hajate tasakuran bumi lan uga festival budaya. Nggih. Moga-moga dadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Amin. Tentrem nggih, masyarakat sing makmur kabeh. Pada sehat kabeh nggih, Pak Bu nggih. Amin. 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 Sinten sing sami rawuh, Bu? Oh, kathah banget, Mas. Cobi. Komunitas akeh banget. Enten Kotoma, Kopsida, Bima Suci, Bima Manegas terus Akeh banget lah. Pariamas. Angger ora maca ora apal ya. Nggih. Genta Serta Mas, Bandung. Ya. Bima Sakti, Bima Siap. Suci. Ya. Bararawa Bendungan. Ya. Kotoma. Ya. Terus. Pawalomas. Pawalomas, ya. Pintu Laji. Berisik lah mah mripate garis tua. Oh. Terus. Sukma Jati. Siap. KPBS. Siap. Pedes, Bima Suci. SS Seduluran Selawase. Nggih. Pariamas. Siap. Kopsida. Nggih. BKWK. Ya. Wijasena. Siap. BKWK berisik kok ya.
Ikat wulung. Nggih, satu jiwa. Terus Bima Maneges. Siap. Sing rawuh akeh banget, Mas. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Ah, Sinten? Sinten pepunden-pepunden kula ingkang tansah kula kinurmaten. wonten KSP nang apa? Ana Mas Salim, Mas Nggih. Tugiran. Nggih. Nakana Mas Kuat, Nggih. Mas Gareng CS. Ya. Iya ngarepe kowe Mas Gareng. Terus nakana Pak Kumis Sagiono, Pak Hadi, Ya. terus Pak Yanto, Ya. terus wonten Pak Joko. Ya. Ini kudu Pak Joko dan udu Pak Joko. Ya. Mas Salim, Mas apa maning ya senang kok. Pak Hadi, Pak Pak Hadi Wito, nggih, Pak Wito, Pak Daryono, Pak Daryono, Bose, Tejo Pak sayang, Haji Pak Tejo. Warto. Oh, rawuh. Tarjo nggih. Nggih, rawuh. sugeng rawuh, Pak Pak. Tejo. Rombongan. Ah, nggih. Pak Sis. Nggih. Rawuh. Terus sing teng Sinten mriko. malih yo? Kaduse kae, kaduse Ya. Sawangkal. Mas Aris, Oke. Ayah Rian. Ya. Dalem? Semangkal. Ya sing streaming gue pada gue. Ya. Siapa setengah siapa ya Mas? Ya. Siapa? Yudhistira. Oh, nggih. Terus Adika. Nggih, studio. Terus maning nyor pati Jajal. apal. Siapa maning jajal? Siapa ya? Siapa ya wis lah. Kagem sedaya mawon lah nggih. Nggih, komplit lah. Sing Pepunden jelas kula. kagem Pak Lurah seperangkate. Nggih. Dengan Sugeng. Mbah. Mas Gareng. Mbah apa Mas? Gareng lah, kaki gareng lah. Om Gareng. Pak. Om Gareng. Oh iya. Bopo Mbah Oh, Pamin, oke, kesuwen Bopo. pangurane Mbah. Sami Punde. sugeng. Dan Ah, nggih, ngapura banget. komplit lah nggih. Nggih pokoke kagem sedaya mawon nggih. Nggih. Sing ora tersebut yang ngapurane banu banget pirang-pirange. Beres lah. Nggih lah. Maklumi mesti Oh, wis dipun. pokoke. Acarane kathah, Mbak. Bu. Tua kelalenan kaya Rika. Dalem Ana sedekah bumi, ana Nggih. festival budaya, Nggih. desa Banjarwaru. Desa Lengger nggih. Desa Lengger. Nggih. Contone sapa zaman biyen? Kula Contone ngertine ya. lah kampi kami, Bu kampi, Bu Lah kami. niku nggih. Terus sinten? Sing tua banget siapa ya? Siapa Mbak? Sing Simen, sesepuh- Bu Simen. Bu Simen. Terus Tusiem. Tuyem, Bu Ya. Tuyem, oh ya ngaturaken sugeng dalu kagem Bu Tuyem. terus Nggih. sinten? Terus Katang, gila. Boranti. Ya, terus mana-mana siapa? Siapa Pak Parmin? Pak Kampi, Kampi pun. Sinten gomone nang kana badute kok medeni pisan ya? Dadi kayak apa ya Mas Gareng? Badute sing patung itu, yang patung itu. Oh, bukan. Badut. Itu apa? Oh, juru kunci Banjarwaru. Oh, nggih ngapunten. Dadi niki desane Desa Lengger nggih Mas nggih. Sing Nggih. lenggaran kabeh sinden apa? Lenggaran kabeh, kon lenggaran kabeh. Wah, kampi lah. Kaya Lah wong jare kedebukan ya ora kerangangin. maksude. Ya, beliau. Wong jare desane Lengger ya sinden kon lengger kabeh kaya kowe mau kena. kampi lah. Wong Oh, iki kampi. bempun lenggeran, jenengan mangke pokoke kudu lenggeran. Oh, nggih. ya. Pakasikin nggih. Papunden kula. Nggih. Ya, matur suwun Tur sanget. lanang Mbak anu Mas Karso kono kowe ngarepe Iya. juragan tas Mas Kali. Bapake Arsita paring. Iya. Mas Karso. Iya. Komplit lah. Wong kene Iya, gudange seniman. Iya lah kanggo kabeh bae lah. Bisa. Kersane napa niki Mas? Pundutan akeh banget Sofi. Pak Daryono. Nggih. Yang lagu Megot. Megot. Pak Hadi Binangun, Lara Untu, Pak Ya. Rican. Pendis manis. Sing diaturaken Megot. Megot. Kali Lara Untu nggih. Oh nggih. Naparin. Derek mawon. Mas, megote di apa Mas? Ya dadilah. Megote pundutane sengang Pak Daryono nggih. Siap. Langsung mangke kagem Pak Hadi Binangun nggih lagune Lara Untu. Pas Lara banget Untu. jumbo karo kahanan mangsane artis untune pada Yakin. temenan pada buh. Pokoknya nu ngerasakan untune lagi Lara. Monggo Mas, diaturaken Nggih. lagune Megot. Megot. Dados Swarga Loka. Ae. Ae.
Matur suwun. Sehat selalu Bapak. Sehat selalu, murah rezeki. Suwun Bokus Minarti. Nggih, sami-sami Mas. Matur suwun rezekine nggih Pak nggih. Matur suwun. Moga-moga panjang umure. Amin. Selamat dunia akhirate. Amin. Mangga saketan Pak. Murah rezekine. Amin. Amin. Sarang gelem nyawer karo sinden kaya dongakna widodari caca 40. Wah. Lah. Ora bakal kurang ning bakal tambah digrobaga kaya pasir kaya wedi ditawu kaya segara wong seneng sedekah tetep tambah rezekine amin Allahumma amin. Lara untu gelang kalung megot wis kantun Mbak Kenti Wulandari. Mangga kula aturi jumeneng Mbak Kenti dipun sepot sing gayeng mangga. Wilujeng enjang Mbak. Nah langsung Kasih terong di dhuwurna centil-centile. Ya. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Desa Sawanteng Banjarwaru. Banjarwaru. Kota Sinden. Kota Sinden, Lengger. Kota Lengger. Nggih. Kesenian. Nah, kayak Nini. Nekake megot. Persis mangger ae dong dang dong ting. Nah, gue. Dang dong ting. Kendangane Nini. Biyen kaya gue lah pokoknya. Nggih. Iki pripun? Niki kata pamungkutan. Nggih, napa mawon? Enten saking Pak Rijan, Mbak Nasri, lagune Petis Manis. Petis manis. Pak Sugiartono saking Peketingan, Tembang Kangen. Tembang kangen. Kudu Mbak Kenti. Terus napa malih? Pak Sudiono lali janjine. Nggih, Mbak. Degles sanes. Biasane nggih, Mbak. Janang kupinge yo, Mbak. Yo. Angger aseng ngaring bojone ya juga. Ora kok, gareng nek ngomong
Ayo mbak. Jadi Ya ora lah. iya. Ngono adekune ya. Gareng sing niki. Ayo mbak. Sanes. Ayo iya. Ayo Ayo wedhus ya mbak. malah ya. Ayo mbak. Jangan kuping ya kok. Ayo mbak. Yang gue cirikas ora apa-apa lah. Iya kok. Jangan ngematna kok. Nyong kono. Iya sawengi jan tak krungokna pe. Mbak. Ayo mbak. Nyong lagi turu pe ya. Ayo mbak. Nyong langsung menyat kok. Nyong langsung Ayo menyat. mbak menyat. Jan lagi Wih. lelet-lelet kok menyat jan. Krungu mbakku. Iya mbak. Maganti. Nggih. Lagune petis manis. Mangke kali Nggih mbak. tembang kangen mbak. Nggih. Kok domen nang bestiku kayak wingi kesurat. Di pestine. Di. Hei, halo. Topi. Yuni. Halo, Ya, wis disangoni. Maherel ya. Nah, pokoknya. Aja ngomong aja gue kok. Apa? Bukan dadrah orang ting. Wingi nyong melu kae kok, melu bis. Iya melu bis. Bayar apa ora, Yun? Bayar apa ora? Terus ana telepon ring aku. Oh, ring CS ora bayar. Iya. Casku sih. Openg. Ya, Mas Gareng niki, Mas Gareng jan. Akad temen ya Apa gareng-gareng kok, jan. Niki gareng saking Sumpyo. Sing niki sih. Sawuh, ha? Sing Angger gareng sing niki, mburi. sing niki Cangkem Ojing. Cah kemojing cang. Oh iya, ano tiang kemojing ha? Tunggale Cangkem Borong. Iya apa? Nak angel lah. Sing anu wis sepuh ya wis carane meneb leleb. Wis langsing kok jago. Gano wetenge kayak gini. Wis lairan nggih. Wis lahir. Nggih, niki nggih live streaming. Oh nggih, laras. Saking channel Adika Studio Cilacap. nggih. Terus Andika Studio Cilacap. Yudhistira. Ya terus. Terus Ayah Rian. Ya. Terus siapa maning sampun? Sampun. Subscribe, Ya, share, terus and comment. Nah, Like. jangan lupa Jangan tonton. lupa gue ditonton Nah, nganti sing penting- bubar. Ya iya, sing penting ditonton ya Mas Andika. Baras. Iya. Mas awal pokoknya lah. Mas awal lah. Laris manis. Laris manis iya. Pokoknya. Amin. Yo. Nganggo Yo. lagu petis manis nggih. Apa tembang kangen? Oh tembang kangen dhisik. Oke, beres. Ya Mbak. Yo Mbak, Ya Mas. Ya Mas. tarik Mbak. Tetos. Mas Aji nggih rawuh niku Slayer. Player ha? Oh pengendang siki ganti. Oh. Pengendang efek ya. Oh dalang. Aduh ibune Jan. Matur Mriki suwun. Bu. Niku sing joget. Ibu sinten Bu? Monggo. Hah? Mbok kerep nyawer Bu. Jan jogetnya asik banget kok. Jos lah. Nggih kenjang kula mangkat. Jam itu mboten saged ya Mas. Apa ora gawe bingung wong tua. Ning nyung ya ora kesu bareng ketemu ya. Apa Her? Ora kaya kanak-kanak. Ora pecak. Nah ngono lah. Sing penting guyub karo rukun kan. Mangan sanane. Anakeh ya akeh, anak setitik ya setitik. Yo, malih pamundutan saking Pak Sudiono monitor lali janjine mangga kula. Mbak Rani, monggo Mbak. Lagune lali janjinya. Kula aturi jumeneng spotipun dados.
Wilujeng enjang, Mbak. Rani. Nggih, sugeng enjang Mas Petro. Mas Gareng. Nggih. Mas Bawor. Nggih Mas Bawor. Nggih, sehat nggih, Mbak. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, tasih pinaringan sehat niki. Syukurlah. Alhamdulillah. Dijaga kesehatannya, Mbak. Nggih. Enjang arep dur-duran. Angger balik nang omah ya langsung turu. Lah kuwe. Naeng. Aja diulai bae ya, Dre. Mripate ta merem. Pripun sih Mas? Ya ora, ya mripate merem, pancen penang merem. Lah iya, tangane. Ya, nggih Pak. Bapak-bapak Grabis. nggih napa kados niku, Pak? Ya ora tanganku tak banda, malah dicekel nang kiya. Apa iya? Enggak boleh, enggak boleh. Ayah kudu mlocot. Anakku jan semblotongan banget. Jembalikan. Walah, apa weruh ya. Mulane maning-maning nyambi nyimpek gisit. Ya ora wong Ya. ujarku arep tak sambi dolanan laptop arep nggarap tugas iki kuwe. Jembalikan. Oh, alah, ndok bledek. Tutupan Anakku selimut dewek. ya, Mas. Selimutan. Ya. Nggih, pripun niki, Mas? Anu pamundutan saking Pak Sudiono lali janine. Nggih. Kali pamundutan saking Pak Sunaryo mangke keluas mangke jenengan nggih. Nggih. Lali janine rin. Monggo swarga loka dados. Sesarengan kalian suara. Alon-alonan nggih, Mas. Ya iyalah. Slow. Sing kepenak sing alon ya Pak Salim. Iya. Halo anak gertel-gertel lek. Bar prei seminggu kok weruh Pak Salim kaya anu kok ya. Jan, Tambah gagah, gagah Pak Salim. Iya, barani biar tambah cantik gitu jere. Matur nuwun Pak. Jenengane anu wadon asli lho Pak. Wadon. Hah? Iya wadon asli. Asli ora palsu lah. Yo. Janjane. Sing aso ya Mas. Sepira ki. Anu mandan. Mandan kiye kok. Kepriwe?